Tapi mudah-mudahan dadi ngilmu. Arane pengantin anyar kan wisah wong ijab kabul sah menurut agama dan pemerintah. Tapi malam bengi pertama jangan diisi kanggo langsung malam pertamaan kayak pengantin liyane. Tapi diisi kanggo istighosah, manakib, mujahadah dengan cara sholat taubat, sholat hajat, mujahadah. Ora apa-apa jenenge ijazah. Kepingin uripe berkah sak piturute mumpung malam dongane lagi mustajabah. Apa maning niki kan malam Ahad ya? Malam Ahad apa malam Minggu? Malam Ahad apa malam Minggu? Malam Ahad lah. Masa kon qul huwallahu Minggu. Malam Ahad nek cara Fatul Izar malam satu karo malam Ahad kepingin duwe anak sing soleh soleha malam satu malam Ahad sepisan dihindari dingin. Dadi mulane ki pengantin anyar mengko bengi ora langsung celingkrik. Oh jangan salah, Mas Lukman Hakim ki santri putrine Pak Ustadz Hadi Suparno nggih alhamdulillah mondok wonten Kendal niku 3 tahun teng mriko. Insyaallah ya paham malah lebih ngelotok ngilmune ketimbang kula. Niki ijazah. Sing arepan dilakoni ngono ora ya ora apa-apa. Wong jenenge kekuatane nafsu dewek-dewek. Ana sing ora sabaran langsung celingkrik ya ngono. Wong jenenge santri ande adab apa maning santri salaf. Biasane tirakat riyadhah kuat. Mulane biasanya angger santri salaf mesti nderek dawuh karo guru didongakaken mbok arep celingkrik engko bengi apa ngesuk. Kasar nemen bahasane maaf. Mudah-mudahan dirahmati karo Gusti Allah kabeh niate sae Allahumma. Amin Allahumma. Mulane arane wong bangun rumah tangganan iku ora gampang. Nikahe gampang tapi ngrawate niku yang jadi PR kita bersama. Pengantin anyar mah masya Allah wong nyong wis pernah nyicipi setahun 2 tahun manggilnya masih ayang embeb nggih Bu nggih. Tapi malam-malam berikutnya tahun-tahun berikutnya nikulah asli bagaimana kita berumah tangga, ngerti sifat asline, ngerti kekurangane. Mulane wau teng awal kula ngucap bukan wong rumah tangganan duwe anak akeh bareng wis tua mungkari wong loro nang omah. Mbah Kakung karo Mbah Putri rantang runtung dewekan. Mulane bangun rumah tangga ora usah mawi dadak pacaran dingin. Langsungan baik nek cara mbah santri, cara bocah pondok pesantren biasane dijodokaken. Ora mawi dadak pacaran malah nggone pacaran setelah nikah soswite ora karu-karuan. Ayang embepan beliwat pokoknya Bu. Mulane kengino pembangun rumah tangga 4 pondasi dasarnya. Di antaranya yang pertama tahabbub, saling mencintai, tidak ada unsur paksaan dari pihak manapun. Mulane kena apa? Kalau wingi panjenenganipun Mas Lukman Hakim pengantin jaler rawuh tanggene daleme Ustadz Nur Hadi Hadi Suparno bisa dadi Nur Hadi gara-gara ketampuan udan. Mas Lukman Hakim sowan teng daleme Ustadz Hadi Suparno. Mas Lukman Hakim ngucap assalamualaikum. Pak Ustadz Hadi Suparno jawab waalaikumsalam. Sabah nyong nyong Sabah Lukman. Siapa? Lukman. Jangan di gue Klarean. Harapan mak Pak gue meneh sepisan Pak dalam silaturahim. Tapi kali kula niki sowan badhe niatan ngajak putrine jenengan nikah ngibadah bareng kali kula. Sampeyan nyambut gawe apa dening kok seneng karo anake nyong? Anake nyong loro wadon kabeh. Sing dimaksud sing sapa? Sing durung payu. Arane Mbak Fatmawati. Oh, sampeyan demen karo anak wadon? Mboten namung demen Pak Ustadz. Kula niat badhe ngajak putrine jenengan lakoni sunah Kanjeng Nabi. Ya, wis nyambut gawe apa kowe?
Ngapunten Pak, kula yatim kawit alit. Mamane kula kapundhut wingi 2022. Sedurunge iku pancen kula pun niteni wis ngincer arane Dek Fatmawati. Mulane kula nyuwun izin senajan kula niki durung nyambet gawene jelas, tapi tesi sinau kula nyuwun berkah ridhone panjenengan. Insyaallah wong nikah kuwi mbukak dua dalan. Yang pertama dalan rezeki, yang kedua dalan bayi. Oh ya Lukman. Berarti kowe ki santri pernah mondok dadi ngarti. Tak kowe ngarti ya Lukman. Selawe tahun aku ngedek Fatmawati, ora pernah aku nabok, ora pernah aku njiwit, ora pernah aku ngamplengi arane Fatmawati. Tak didik, tak paringi rezeki halal, selawe tahun tak rumati. Maka sampean kok arepan bojo karo anak wadon, mana nek pancen sampean diridhoni karo wong tuane sampean, keluargane sampean, nikahen anak wadon. Tapi aku titip pesen, ngesuk setelah nikah, sewaktu-waktu sampean bosen karo anak wadon, tolong anak wadon aja disia-sia. Senajan aku ke Hadi Suparno wong ora duwe nyong sanggup ngempani anakku sing arane Fatmawati. Rungoknake Man Lukman. Ora mung Pak Ustadz Hadi Suparno, kabeh wong tua kados niku Bu. Sapa wonge ora seneng anake pada sukses kabeh, betul Bu? Tapi sesukses apapun anak mantu, tapi kok seneng ngamplengi naboki karo anake wadon, mesti wong tua nelangsane luar biasa, betul? Mulane sing akhire Pak Ustadz Hadi Suparno ngucap, mana gawanan anak wadon, pamit karo keluargamu gawanan ngene, paringi ngertos bahwa niatmu harapan menikah karo anak wadon dijabah karo Gusti Allah. Gawanan keluargamu maring ngene. Onjeh sedika dawuh Pak Hadi Suparno. Sing akhire wewenjing keluargi nyekseni kabeh, senajan Mas Lukman Hakim nun sewu seorang anak yatim piatu, tapi kula wau pagi alhamdulillah keluarga nyekseni kabeh, malaikat nderek mudun nyekseni Mas Lukman ijab kabul kalian Mbak Fatmawati. Setelah ijab kabul pun Mas Lukman berjanji dengan membaca sighah taklik. Sesudah akad nikah saya atas nama Lukman Hakim bin almarhum Bapak Muhammad Sultani berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan menepati kewajiban saya sebagai seorang suami dan akan saya pergauli istri saya yang bernama Fatmawati binti Ustadz Hadi Suparno dengan baik, muasyarah bil ma'ruf menurut syariat agama Islam. Apabila saya terhadap istri saya tersebut meninggalkan istri saya selama 6 bulan lamanya, dan atau saya tidak memberikan nafkah wajib kepada istri saya selama 3 bulan berturut-turut, dan atau saya menyakiti badan jasmani istri saya, kemudian istri saya tidak ridho mengadukan halnya kepada pengadilan agama, kemudian istri saya membayar uang iwat, uang pengganti sebesar 10.000 rupiah, maka jatuhlah talak saya 1 kepadanya. Pejalaran Sabtu tanggal 3 Januari 2026, tertanda wak Lukman Hakim. Mas Lukman wis wek we tanda tangan. Saya paham. BB malam pertama pikirannya jam mana-mana. Uwek tanda tangan. Mas Lukman Hakim sudah berjanji akan mendidik, melindungi. Gara-gara mendungudan jadi melindungi. Melindungi kok. Tapi memang benar melindungi. Kan udah jadi sah suaminya, wajib melindungi malah. Mas Lukman sudah berjanji akan mendidik, melindungi, mengayomi dan melindungi Mbak Fatmawati dengan baik, muasyarah bil ma'ruf menurut syariat agama Islam. Mas Lukman pengantin anyar, buksa waktu-waktu pengantin jaler lagi tindakan maring kantor, maring pegawaian, kon dilalang dalan anak gadis ireng manis, irenge mincis lambene tipis meringis ora usah digubris. Wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah, adem ayem tentrem karo bojone dhewe.
Mulane arane rumah tangganan sing diberkahi adalah baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Bagaimana Kanjeng Nabi nun sewu? Kanjeng Nabi niku diantaranya adalah ya wong sugih, piyayi sugih malah. Wong ketika nglamar Sayyidah Khadijah mawon diriwayataken sekitar 40 unta dipun pasrahaken kangge mahar, sampai emasnya niku 200 gram. Berarti kan Kanjeng Nabi sugih. Ning sesuki-suki Kanjeng Nabi ketika nglampahi rumah tangganan dengan begitu sederhana, sampai dijelasaken tenggene kitab Al-Burdah fil Manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra. Disebut Al-Kubra karena ternyata Sayyidah Khadijah juga wong sing paling sugih wonten ing tanah Mekah. Sampai keterangane sugih Sayyidah Khadijah niku 3/4-nya kota Mekah. Dan ternyata Sayyidah Khadijah dinikah oleh Kanjeng Nabi, statusnya janda 2 kali guys. Oh, Sayyidah Khadijah maaf, janda bukan sembarang janda. Sayyidah Khadijah disebut janda terhormat. Kenapa Sayyidah Khadijah disebut janda terhormat? Karena Sayyidah Khadijah pertama, jandanya itu bukan dari janda hasil perceraian, tapi Sayyidah Khadijah jandane niku karena ditinggal sedo. Mati ke pitik bae mati, ya Allah. Jebule wong pejalaran blumbangan kene basane kasar-kasar nemen ya. Kelasnya Sayyidah Khadijah kok semene diarani mati, ya Allah Gusti. Sedo. Dados Sayyidah Khadijah janda ditinggal sedo, mulane arane janda terhormat. Yang kedua, Sayyidah Khadijah niku janda kaya raya, berdikari, saudagar, pinter dagang, dadi randa akeh duwite. Sayyidah Khadijah niku pinter dadi bakul, wekdal niku beliau juragan kain utawi juragan bahan baju. Sugih, pinter nggone strategi dagang. Sampai-sampai dudo do ngantri kepingin nikah kali Sayyidah Khadijah. Ora mung dudo jebule joko bujang do ngantri kepingin ngrabi Sayyidah Khadijah. Beda karo janda zaman saiki, maaf. Urung dadi janda be kadang-kadang ana sing gatel karo bojone wong. Kudu janda kene, janda kana. Misor langit ado. Naudzubillahi min. Nek jaman saiki janda dume ana sing ngantri kepingin kabeh-kabeh ngrabi biasane rada pamer sombong gemedhe kemaki. Tapi Sayyidah Khadijah barang akeh dudo karo brondong-brondong sing do ngantri, Sayyidah Khadijah malah tirakat. Tirakatnya nopo? Dengan cara mengkhatamkan 3 kitab sekaligus, Zabur, Taurat, Injil, dikhotamakan bolak-balik karena beliau niku cerdas. Barengaten berdoa karo Gusti Allah, Allahumma zawijni bin nabiyyikal karim. Ya Allah, nek pancen kula janda sudah 2 kali, suamine kula berturut-turut sedo meninggal dunia, kok saya masih diperkenankan nikah lagi? Allahumma zawijni bin nabiyyikal karim. Nikahkanlah saya dengan nabi yang mulia, enggak pere-pere. Status Sayyidah Khadijah ternyata tinggi nemen. Nek kepingin nikah malih ora kepingin karo wong lanang pejalaran. Aduh, beda negara soalnya karo beda tahun. Kepingine karo nabi be ana buntute, bin nabiyyikal karim, dengan nabi yang mulia. Wah, luar biasa loh. Ternyata Sayyidah Khadijah niku statusnya sangat tinggi. Nek kepingin nikah malih ya nikahkan kula dengan nabi yang mulia. Sing akhire Sayyidah Khadijah satu ketika usaha gone dodol kain, bertemulah dengan Kanjeng Nabi. Sayyidah Khadijah niku sampai terherman-herman meriksani Kanjeng Nabi, wis piyayine gagah, santun, lan ternyata piyayine jujur. Sing akhirnya Sayyidah Khadijah langsung jatuh cinta. Langsunglah keluargane Sayyidah Khadijah tindak teng daleme Kanjeng Nabi untuk menyampaikan nopo maksud tujuan. Ning jenengan ojo salah paham. Nek Sayyidah Khadijah seorang perempuan menyatakan cinta, niku ora kemudian langsung gone nembak aku padamu, ora.
Sayyidah Khadijah nganggo politik, keluargane dingin sing kon rawuh maring daleme Kanjeng Nabi dan langsung diterima dengan baik keluargane Kanjeng Nabi, mengiyakan. Akhirnya Kanjeng Nabi menyiapkan mahar yang fantastis, diantaranya 40 ekor unta. Bayangno unta siji kuwi saniki harganya bisa ratusan juta menawi tang Indonesia, ping 40 niku. Iso 400 juta punjul kalau dirupiahkan zaman sekarang. Belum lagi 200 gram emas. Saniki emas sak gram regine pinten bapak-bapak? Nyontakon wong lanang. Bene wong lanang kuwi seneng jajanaken emas karo bojone nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Tak delong ki wong lanang nggih ora mungkin ora nggih. Nokokna emas go sing wadon ki kayane ora mungkin. Apa maning delang bapak-bapak sing klewus-klewus kayak melas relok nemen. Dina-dina ngartine pacul soale ya ora mungkin yang gawak emas ya Bu ya. Emas segram saniki regine pinten? 2 juta 2,5 juta malah larang nemen. Emas murni ya 2.500.000 sak grame. Lah Kanjeng Nabi nyapaken 200 gram gue pirang ngatus juta baik gue 200 gram kalau dirupiahkan zaman sekarang. Karena Mas Lukman saapik-apike mahar adalah dari hasil keringatnya sendiri. Walaupun mahar itu ya boleh dimodali dari keluarga, dari bapane mamane keluarga besar atau bekayune kakange utawi sedulure pan maringi modal mahar itu boleh. Diriwayatkan biyen Nabi Adam alaihissalam ketika dilempar oleh Gusti Allah dari sorga bareng Siti Hawa dugi teng bumi, Nabi Adam karo Siti Hawa kuwi pisah bareng 40 tahun lamanya. Nabi Adam melaksanakan taubat, nembe diterima. Setelah 40 tahun taubatnya diterima, akhirnya Nabi Adam dipertemukan malih dengan Siti Hawa tanggene perbukitan yang hari ini kita kenal dengan Jabal Rahmah. Disitulah Nabi Adam mikir, ya Allah biyen nang swarga aku urip enak-enak, ternyata gara-gara karo wong wadon iki mangan khuldi, kena bujuk rayune setan, kula akhire dicutat saka swarga. Lah saiki aku tobaté wis ditompok karo jenengan, ketemu maning karo wong wadon iki. Ki angger nyenggol maning karo buah khuldi apa ora repot gawe dosa maning 40 tahun meneh kula ngene nglakoni taubat. Pimen carane ya Allah ben kula halal iki karo Siti Hawa, wong donya isine komplang-komplang kosong mung aku karo Siti Hawa. Sing akhire Nabi Adam tanpa sepeser pun harta, orang ngerti carane nyambut gawe, akhire Gusti Allah ngutus malaikat Jibril untuk menyampaikan mahar kepada Nabi Adam untuk melamar Siti Hawa. Maharnya berupa solawat yang hari ini kita kenal solawatnya solawat Jibril. Sakjane dudu solawat Jibril, solawatnya malah solawat mahar. Cuma yang ngajarin Nabi Adam niku adalah malaikat Jibril. Akhirnya dadi dikenale solawat Jibril. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala sallallahu alaihi, bareng-bareng sallallahu ala Mad sallallahu sallallahu ala Muhammad sallallahu. Sing nembe nikah kata-kata mocok sholawat mahar supaya rezekine tambah lancar. Sing wis rumah tangganan kata-kata maca sholawat mahar ben alhamdulillah putrane pada soleh solehah. Sing durung duwe anak kata-kata maca sholawat mahar supaya duwe anak. Sing maca wis duwe anak kok jenengan maca sholawat mahar supaya anaknya tambah soleh, kok tambah akeh tambah soleh.
supaya kula panjenengan sedaya nggone rumah tangga nanti paringi adem berkah ayam tentrem Allahumma. Kenapa kata-kata maca sholawat? Imam Al-Ghazali ngendikaaken tenggene kitabe ngeniku kitab Al-Ihya Ulumuddin dipun jelasaken bahwa ternyata malaikat Jibril mboten bakalan mlebet tanggone omahe menungso apabila umah menungso niku tesi kathah najise. Disebataken tenggene Al-Ihya Ulumuddin pilih la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun, malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam umah menungso nggawa berkah menawi umah niku nun sewu esih ana asune. Rada kasar nggih, tapi ngapunten niki tidak untuk hal-hal sing saru, tapi niki nggawa pelajaran ilmu nggih Bu nggih. Niki ngendikane Imam Al-Ghazali la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun, malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah apabila rumah itu tesi ono asune. Maaf ya, ini bukan makna lafdi tapi niki makna maknawi, bukan makna secara harfiah tapi nun sewu dimaknani secara nurani. Bahwa maaf ya, asu, anjing, guguk, baung, cara kene apa? Bos waluse segawon, bahasa Inggrisnya dog, bahasa Jepange kirik. Niki nanggone Ihya Ulumuddin bahwa malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah sing apabila rumah iku ana asune. Asu niku duwe najis mughaladhah. Yang nun sewu jangankan air liurnya, bulunya nempel mau niku nggawa najis. Tapi najis senajis-najise asu niku duwe cara menggone menghilangkan. Gini ku dibasuh 7 kali pakai air, yang salah satunya pakai debu, pakai tanah. Mulane kula panjenengan sedaya maaf, secara makna harfiah gampang sing jenenge ngilangaken najise mbaung, najise asu. Tapi yang dimaksud oleh Imam Al-Ghazali, malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah apabila rumah niku ono asune, nggih niku asu sinang sak jroning ati. Menungsakin de najis Bu nang jero ati sing angel diilangi. Najis asu senajis-najis mughaladhah, kuwi najis paling tinggi esi bisa diilangi nganggo cara 7 kali basuhan, salah satunya ngangge tanah. Tapi najise ati ya gue sifat sirik iri dengki pamer sombong gemedhe kuminter kementus sumugi kumayu gumaka pelit medit betitil bakhil kikir kucren jelantir kayu pil kudanil. Gue tepuk tangan dingin ora apa-apa. Gue ngeracik ngomong kayak gue angel gue. Rong dina gue ngapal nah. Mulane bayarane larang. Gue najise menungsa, sifat sirik iri dengki sombong gemedhe sak piturute niku najise atine menungsa. Lah gue angel banget gue ngilangna gue. Tegulang. Najise asu gue sih bisa diilangna walaupun ke najis senajise mughaladhah. 7 kali basuhan pakai air, salah satunya ngangge tanah. Tapi najise atine menungsa gue paling angel diilangna. Sifat nek wis dadi watek karakter kuwi najise menungsa. Dan ternyata maksudnya Imam Al-Ghazali la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun, malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam atine menungso. Rumah kue ati kue rumah kula jenengan berteduh kue ati. Dadi malaikat rahmat ora mungkin gawa berkah maring atine menungsa apabila atine menungsa esi ana asune. Asune apa ya kowe mau sing banter nemen nganti tekan pirah? Mulane kena apa? Suami istri di dalam rumah menjadikan baiti jannati, rumahku adalah surgaku, di mana suami istri nggak boleh duweni sifat najis nang jero ati. Saling sewang-sewangan, notos-notosan, endi sing paling bener, mboten saged. Bersuami istri adalah ngaku salah kabeh. Tekulang, angger wong padu wong tukaran mesti ngakune bener kabeh. Tapi wong bersuami istri harus ngaku salah kabeh. Kenggo ngilangna najis asuk nang jero ati. Pancene anggere wong wadon nang ngendi ora nuwun sewu, mesti rata-rata ngakune bener karo bojone dhewek karo suami, termasuk nyong sing ngomong.
Salah yang ngakune bener kowe jenenge wong wadon. Mulane nang apa secara ilmiah wong wadon iku 80% mikire nganggo perasaan. 20% mikire nganggo logika. Mulane wong wadon sering gampang nangis. Anake meriang nangis, bapakne mlebu rumah sakit nangis, ora bisa setor arisan nangis, ora uli arisan lewi-lewi nangis, mung setor berapa bisa pemaning ora uli. Wong wadon Bu, logikane niku mikire mesti nganggo perasaan, bukan berarti bodoh mboten. Bukan berarti wong wadon maaf ya, keterbelakangan logika mboten. Tapi justru karena 80% wong wadon mikire nganggo perasaan, insting wong wadon niku tepat. Insting wong wadon niku kuat karena napa mikire nganggo perasaan. Nanti wong wadon nang omah, sing lanang kerja kok ngelirik bokonge bojone wong langsung paham wong wadon kuwi. Beda karo wong lanang. Wong lanang niku 80% mikirnya pakai logika, yang 20% mikirnya pakai perasaan. Ngene wong lanang kuwi luwih ora cengeng, luwih tatag nek cara Cilacap, luwih kuat mentale, lebih bisa mikir. Mulane wong wadon ke diarani wanita wanititata. Lah suami istri disebut garwa sigar karo nyawa kodawa. Garwa kuwi sigar karo nyawa, sigar karo dawa. Sigar karo tapi masuk akal juga gue. Garwa sigar karo dawa. Iya gue. Bener. Ana maksudnya gue garwa sigar karo dawa. Sigar gue bagiane nggo wong lanang, sing dawa gue nggo wong wadon. Ya aja salah paham. Engko dingin ki durung pragat ngene cerita. Sigar nggo wong lanang kuwi kon pinter nyigar masalah. Kan wong lanang mikire 80% nganggo logika. Mulane kon pinter gawe iguh praktikal nek bahasa rumah tangga. Kon pinter nyigar masalah. Lah dawa kuwi bagiane wong wadon. Aja salah paham bae. Di sebelah kene iki komplek kene iki. Salah pahaman ket mau. Dawa nggo wong wadon maksude sing dawa pikirane, sing dawa sabare, sing dawa ususe, jenenge wong rumah tangganan. Mulane jeneng Nabi ndhawaken niki khusus nggo Mas Lukman karo Mbak Fatmawati lan kita sing berumah tangga. Jeneng Nabi niku memberikan apresiasi kepada orang berumah tangga, bahkan jauh sebelum modern begini. Kanjeng Nabi pun sangat-sangat melarang, menentang yang namanya patriarki. Napa niku patriarki? Arane pegawean omah mung dicepeng wong lanang, wong wadon. Wong lanang ora nyekel pegawean omah, kuwi arane patriarki. Madang pe kudune njaluke diladeni. Ya memang berkah Bu, jenengan ngladeni suami, tapi kirane kok wong wadon lagi ana sibuk, wong wadon lagi sakit, kok wong lanang ora diladeni, maka wong lanang ya kudu ngerteni. Tapi nek ana wong lanang merasa bahwa dheweke adalah raja nang omah, niku sing diarani patriarki. Masa raja ngumbahi cawet kan ra mungkin. Lah akhirnya wong lanang ora gelem ngemek pegawean omah, ora gelem nyepeng pegawean omah, kuwi arane patriarki. Lah jauh sebelum modern begini, Kanjeng Nabi pun dawuh begini, tanggene kula mundut malah tanggene kitab Jam'us Shaghir. Saking gurune kula ngaji, huslul ina wa taharul fana yurisani ghina. Sebab musabab wong rumah tangga nang cepet sugih, huslul ina. Dadi wong sing seneng asah-asah gerabah. Tahu asah-asah enggak? Nyuci piring cara kene apa? Asah-asah. Apa? Misui ajang. Kenek Melayu maring Jawa Timur wis beda makna. Misuh kue jengkel, misuih ajang berarti jengkeli piring bekas. Aja misuih lah, asa-asa ya Bu ya, asa-asa. Huslul ina
asah-asah gerabah wa toharul fana nyapu serambi rumah yurisani ghina menyebabkan sugih. Secara logika dawuh Kanjeng Nabi maaf ya kurang masuk akal. Masa cepet sugih kon asah-asah karo nyapu teras omah, secara logika ra nyambung. Malah saya punya pikiran liar begini, kalau Kanjeng Nabi dawuh begitu di zaman sekarang ini, kayaknya Kanjeng Nabi ya kena kritik oleh wanita-wanita TikTok, wanita-wanita Facebook Pro, dinyinyiri Kanjeng Nabi. Tapi dibalik maksudnya Kanjeng Nabi begitu indah menjunjung marwah wong wadon, ghuslul ina wa toharul fana yurisani ghina, sebab musabab cepet sugih adalah seneng asa-asa gerabah karo nyaponi serambi rumah. Konsep berumah tangga sing kepingin sugih kan orang mung bojo wadon, bojo lanang yo kepingin sugih, anak pun kepingin melu sugih. Berarti nek kepingin sugih bareng, asah-asah karo nyaponi serambi rumah ya jamung wong wadon tok. Setuju? Sepakat? Seluruh anggota keluarga harus ikut asah-asah karo nyaponi omah. Niku dawuhe Kanjeng Nabi ditantang berapa pemono. Karena selama ini di Pulau Jawa wong wadon iku sing dadi korban, dadi pekerja rodi, kawit isuk ketemu isuk maning dina-dina pegawean tok. Tak ulang, wong wadon mapan turu nganti turu maning dina-dina pegawean. Aja gugupen tekan ngisor durung tak tok. Lah iya wong wadon nang Jawa serba salah. Ora masak kok pesene Grab, ana sing ngucap ya Allah wong wadon kok malesan nemen. Nek dadi bojone kae lah seneng nemen. Dina-dina masak, dela-dela masak menjatahi belanja ya cukup. Giliran masak kasinan ya diomong karo mertua. Wong wadon ki serba salah. Padahal larane wong wadon kawit isuk nganti isuk maning dina-dina gawe antrok. Soalnya apa arane wong wadon bu masya Allah, masak wong wadon, ngurusi umah wong wadon, nyuci baju, nyetrika, anu meteng, babaran, nyusoni anak mertua. Maaf ya, ini bukan cerita vulgar loh. Bayang nak, dari dapur sampai sumur nganti tekan kasur, mbok gaweane wong wadon tok kabeh. Ya ora? Nggih mboten. Lah makane Jeneng Nabi awe ngarti. Malah nanggone hadis kula mundhut niku nanggone kitab Jam'us Shaghir niku, Ghuslul ina wa toharul fana yurithani ghina. Nek kepingin sugih bareng, ayo asah-asah bareng. Ayo nyaponi omah bareng. Dadi wong lanang ya kudu ngerti pegaweane wong wadon. Tak delengke wong wadon-wadon kene pancen kesel banget dina-dina ya Allah. Mulane Pak, nyenengna wong wadon niku gampang. Ora usah diajak maring mall. Digawa Alfamart be seneng. Nggih Bu nggih. Sekali-kali lagi wong wadon Pak disenengna digawa maring salon. Maring endi Bu? Udah salon sound system. Jenenge salon horeg. Salone gue dudu salon pas, salon kecantikan. Sekali-kali wong wadon pejalaran kon pada pedicure, manicure, smoothing, rebonding, balancing, sepuring. Dan yang kayak mobil ya iyalah, lagi mobil setahun ora diservis berodane mengsol. Pamaning wong wadon babaran ping pita para mengsol. Mulane ya, durung pengalaman jangan salah. Alhamdulillah ke pernikahan usia 1 tahun lebih niki alhamdulillah. Gusti Allah maringi rezeki kula mandan gampang pancen. Nikah pas umur pernikahan 3 bulan alhamdulillah kula langsung diparingi anak momongan. Tapi memang kanan dina-dina pecicilan Bapak Ibu. Mangkat isuk bali isuk salaman karo sepirang-pirang wong dicakar mah biasa.
Dina-dina diremedi karo sampean karo ibu-ibu sehingga ternyata rada kecapean. Ternyata si bayi tenggone kandungan wis langka detak jantunge alias tidak berkembang. Pertama kula niku cek nanggone klinik Magelang, Bali Sekang Palembang ngisi pengajian 4 lokasi teng mriko. Bareng kula cek ternyata memang dokter mengvonis si bayi sudah henti detak jantungnya. Akhirnya bojone kula ngedem-demi kula ben mboten syok, Bu. Akhirnya bojone kula ngucap ayang embeb. Ya karep-karepe nyong bojo-bojone nyong kok. Bojone nyong ngucap ayang embeb, arane don iku prasangka, Bu. Prasangkane menungsa kuwi ora 100%. Alane alat niku dudu ciptaane Gusti Allah. Alat niki ciptaane menungsa. Ana salah kuwi wajar. Sampeyan aja gugupen syok dingin nyong ya kaget. Tapi ayo kita cari klinik yang lain. Mbok jare sapa dokter iki rada salah. Akhirnya kula maring klinik liyane, kliniknya teng Temanggung, pindah kabupaten. Bareng kula cek ternyata vonisnya juga sama. Si bayi sudah tidak ada detak jantungnya. Akhirnya langsung kula dibetot teng Karyadi Semarang, dicek untuk ketiga kalinya, ternyata vonisnya tetap sama. Akhirnya dokter langsung musyawarah gawe rapat, memang harus cepat-cepat dikeluarkan karena ibaratnya wis dadi jenazah mayit nanggone kandungan. Keluargane kula pun kabeh wis musyawarah, mpun ikhlas kepriwe carane iki bayi dikeluarkan dengan cara normal. Karena walaupun belum HPL tapi ini kehamilan pertama tidak boleh operasi. Akhirnya kula dipacu niku diinduksi. Sakite diinduksi niku malah 2 kali lipate wong babaran. Sakite wis larane ora karu-karuan. Lurae tak kowe ngerti ya, Lur. Ya kan wong lanang durung pernah ngerti. Ora pernah nyicipi ngertine nyponsori. Oh jenenge wong babaran lara banget, Lur. Kene wetenge mules-mules, Lur. Munyel-munyel banget, Lur. Kene gegere bengkek kaya tulang ekor patah kabeh rasane balung. Ya Bu ya. Malah kula induksi niku sakitnya 2 kali lipate niku. Sing akhire kena aparane wong wadon babaran kok ngerasakna sakit yang luar biasa. Kata Imam Al-Ghazali, justru itu sedang melunturkan dosa-dosa Anda sebagai seorang ibu. Mantep apa mantep? Keren apa keren? Keren. Lane dadi istri sing pada seneng metengan. Meteng ping 7 apa orang nguras dosa ping 7 gue? Nguras dosa ping 7. Oh nyong mulane cita-citane kepengin duwe anak 12. Nembe siji berarti sing kurang 11. Rasane wong babaran sakitnya sungguh luar biasa. Beda karena wong wadon berbuat zina. Mulane ge adik-adik sekalian sing pada durung nikah, ora usah penasaran, ngesuk nek wis nikah nyicipi, nggih Bu nggih. Soale bocah SD saiki wis pada pinter pacaran. Bocah SD kok nggone manggil wis ayah karo bunda jajal Bu ya Allah Gusti. Nek bonceng-boncengan ngetapel WhatsAppan mesra-mesraan sak piturute ki bocah jaman siki nggih. Nyong wong nikah umur 1 tahun 6 bulan nggih Bu, masih sangat lugu dan polos begini nyong. Wingi nang Banjarnegara, maaf ya saya sebut kabupatennya, tapi nggak usah disebut daerah sekolahnya melas. Ada anak SMA 16 tahun. Umur pira Bu? 16 tahun. Hamil di luar nikah. Selama kehamilan niku ya Allah dibentingi, dikenditi, distageni. Ngertos nggih dikenditi? Cara kene apa? Bengking. Dibengkingi. Ditaleni ya beda ditaleni ngarang maning. Dikrosleti. Apa? Korset ti. Udan maning alhamdulillah mantan terus Bu. Niki angger udane awet banget kayak utangi tanggane. Kira-kira ngajine pas sedelat apa sing suwe? Lanjut berarti ge. Wis nantang perkara ge wong Blumbangan kene. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah Allahumma. Nang Banjarnegara bocah sing 16 tahun iki hamil di luar nikah dibengkingi dina-dina. Tapi ternyata wayahe HPL pan babaran pas lagi jam pelajaran sekolah. Kebelet akhirnya izin ke belakang teng toilet. Dikirane arepan pipis jebule babaran nang toilet.
Toilet sekolah paling lebar cuman 1 kali 2 meter. Nggo ngentut be suarane mantul. Lah gue ngantun babaran, Bu. Babaran dewek tanpa bantuan tenaga medis, tanpa alat medis, jan babaran normal bayine 3 kilo. Bareng bayine metu lahir, si gadis 15 tahun, yang gadis bukan perawan, berarti kan wis meteng dingin soalnya. Bareng bayine lahir karena ngerti panangis kue bayi, maaf ya saya cerita bukan untuk ditiru, tapi hanya untuk kita pelajaran wong tua kon ngati-hati jaga anak. Bayine lahir kan nangis, akhirnya nang mama nih maaf ya langsung ditekek karo dipingkem mulute. Bareng wis rada lemes nembe dilepas niku nggone bingkem si bayi. Bareng akhirnya piyambake orang ngerti ya, mungkin rada suwe ataupun langsung brojol bae gue. Sing akhirnya anak plafon WC niku ana sing bolong. Disitulah nun sewu si gadis 15-16 tahun iki buang bayine nang jero plafon diuncalke. Bayang nabu konangan-konangan 3 dina setelahnya gini ku setelah anak rembes cairan saka dhuwur netes, cleaning service rada curiga karena takut akhirnya ngajak kancane HP-ne dheweke lebok nama ringgone plafon go ngintip, ternyata memang jenazah bayi ingkang sudah membusuk. Kemungkinan besar pasti uncalke mature forensik niku si bayi masih dalam keadaan tesi hidup sakjane, cuman lemes karena nembe ditekek karo dibingkem karo si gadis 16 tahun. Bayang nabu 16 tahun kok punya otak kriminal, bisa nganti semono pikirane. Bahkan 16 tahun kok ngerti-ngertine cara nggone nglebokno ngono ki Bu ya Allah. Embung nglebokno apa aku ora ngerti. Masih 16 tahun. Pertanyaannya yang sering ke masyarakat, kenapa orang hamil di luar nikah kok babarane kepenak? Kepenak itu bukan berarti nggak sakit ya. Kepenak niku tanpa bantuan alat medis dan tenaga medis kok bisa babaran normal dewek niku pertanyaannya. Ternyata Imam Al-Ghazali sudah menjelaskan orang yang hamil di luar nikah babarane kepenak justru itu adalah azab, hukuman saking ngarsane Allah kepada orang-orang yang hamil di luar nikah. Dia tidak merasa menjadi seorang ibu. Mulane setelah bayine lahir betul nonton rasa melas. Langsung mau dipateni dihilangkan nyawanya karena itu adalah azab, hukuman, dihilangkan rasa keibuannya. Na'udzubillahi min. Mulane ngapunten ingkang kathah kula cerita begini bukan untuk ditiru, tapi wong tua kon jaga anak. Ora mung anak wadon tok nggone jaga angel. Anak lanang pun jagane angel nemen Bu jaman saiki. Anak lanang kok ora dididik agama mbok nganti ngrusak anake wong. Lek rusak-rusak dhewe sih tanggung jawab wong tua, tapi anggar ngrusak anake wong kan tambah dadrah maling gone tanggung jawab. Mulane orang yang dari hasil hubungan di luar nikah kemudian hari kok niku lahir perempuan dan si anak perempuan ini akan nikah, maka secara hukum bapak biologisnya tidak bisa jadi wali nikah untuk si anak gadis dari hubungan di luar nikah. Bisa nikah tapi pakainya wali hakim. Soalnya anggar bapak biologis kok maksa kepingin dadi wali nikah anak perempuannya yang jelas-jelas dulu lahir di hubungan di luar nikah, maka justru anaknya wadon gone rumah tangganan isine dosa terus, isine gawe madorot terus sak piturute. Mulane joko anak lanang joko anak wedok niku padha-padha gede tanggung jawabe. Ayo dadi wong tua sing padha ndidik putra putrine dadi contoh teladan putra putrine. Amin Allahumma. La ilaha ala Nabi Muhammad. Masya Allah. Dan putrane nggone turu angles nemen ya Bu ya. Biasa diajak solawatan berarti niku soalnya nopo gedang dendang deng ke sound systemnya gue gelegar-geleger nang dada bepating kerembut sampai maaf sekopok-kopok kemilu geter kabeh. Putrane jenengan nangles nemen ya Allah, melu seneng anak-anak kita ke sing pada diajak ngaji, mudah-mudahan dadi bocah sing soleh-solehah, ngilmune manfaat barokah. Dados tarik sing kurot ayun bisa mendem jeron junjung dur karo wong tua. Allahumma amin Allahumma. Mulane arane wong nikah sah menurut agama dan pemerintah itu disebut tanda-tanda kekuasaane Gusti.
Soale wingi aku nerima bahasa sing rada kurang cocok tanggone Gen Z. Jenengan tahu Gen Z enggak? Saya ini disebut gen milenial. Kenapa kula gen milenial? Karena saya kelahiran tahun 95. Jadi orang yang kalau kelahiran tahun 90-an itu namanya gen milenial. Yang kelahiran tahun 2000-an itu namanya Gen Z. Yang kelahiran tahun 2021 setelah corona itu namanya gen alpha. Lan jenengan sing kelahiran tahun sewidak, tahun 70-an itu namanya gen purbakala. Udunge ya kowe ngerti. Lan jenengan sing kelahiran tahun sewidak, tahun 70-an kok hidup di tahun 2025, tolong ya. Jadi mertua aja rewel-rewel amat lah. Mengikuti zaman dong. Bocah zaman saiki pancen Bu, orang nyandakan, orang pinteran. Soalnya nopo boro-boro pinter nyandakan ngerti gawean. Bocah zaman seniki jahe karo kencur berang ngerti. Ya ora. Lisah karo lengah orang ngerti Bu. Bahasa luse lengah kira ngerti bocah zaman saiki. Jan temenan orang nyandakan bocah zaman saiki. Tapi ya kita jadi mertua ya rasa rewel-rewel amat lah mengikuti zaman. Bocah ra bisa masak ya dituntun sing apik karena Royko karo masako iki ya siaman. Ora bisa masak bisa pesen GrabFood ya jenengan wong tua mengikuti sing penting ana duite. Ora pada rumah tangganya ora pada rusuh wis dadi wong sing selamat gue bejak. Tegulang-tulang. Assalamualaikum. Halo. Masih sadar? Maaf ya Bu, jenengan harapan GrabFood, Arab tuku skincare, Arab tuku apa baik, terserah orang masalah. Sing penting orang usah nuntut wong lanang. Wong lanang kerja tok kowe golek sing halal wis cukup. Tak pundut ya, bahasane Allahu yarham ma fulan Mbake Khudori Tegarejo Magelang. Zaman akhir orang usah muluk-muluk lah kepingin dadi apa. Orang usah nuntut kudu suamine harus bisa bangun rumah lantai sewidak rolas ora usah. Tanggane arep duwe motor PCI gelange selengen nganti tekan kelek yang ngono. Ora usah nuntut macem-macem. Zaman saiki duwe suami cukup salat 5 wektune jangkep karo istirahat main plak-plek lan gelem tolabul halal, labul ngilmi. Ngarep dewek banter salah. Tolabul halal, kerja golek sing halal. Jadi sapa wonge ora kepingin sugih. Jangankan pengantin anyar, jangankan kula, jangankan jenengan, jangankan Pak Lurah, sing sugih monesi kepingin sugih. Betul. Tapi zaman akhir begini sugih ora kewajiban. Sugih kuwi cuman bonus. Kewajiban kita golek sing halal. Ana wong lanang cilik ireng metekel kelewus kulitane, dina-dina ngertine pacul. Tapi golek teh halal. Gugurlah kewajibannya menjadi seorang hambane Gusti Allah. Sekeren itu wong golek rezeki halal. Walaupun hanya sekedar tukang macul, buruh, tapi golek sing halal. Gugurlah kewajibannya nggone dadi hambane Gusti Allah. Mulane duwe suami ora usah ganteng-ganteng amat lah Bu. Ora usah suamine dituntut gantengnya kayak lurah Badrun, ora usah. Tak ngerti ya Bu. Zaman saiki ndek suami ganteng setitik kok nyekel duit. Alah metu ngomah malah tukmis. Ngerti tukmis apa ora? Gampang demenan. Gampang lirik bojone wong. Gampang demen karo wong wadon liya. Garane tukmis. Ndek suami walaupun cilik ireng medekel klewus. Ingu pe ingu. Duwe bojo model kae kowe berbanggalah. Cilik ireng medekel ora masalah. Asal gelem golek sing halal, berkah uripe jenengan. Allahumma. Allahumma. Mulane nyong ora cocok karo bahasane Gen Z. Jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin. Ora cocok nyong. Walaupun niatnya apik, kan supaya anaknya lahir wong tuane wis siap, bisa mencukupi apa penjalukane anak. Iya. Sapa wong ora kepingin wong tua bisa nyukupi anak, dina-dina nyambut gawe nggo anak. Betul Bu? Sira kanggo sikil-sikil kanggo sira meme geger adus keringet nungsang jempalit niku dalam rangka mencukupi apa kebutuhane anak.
Jangankan sing sugih, sing melarat pun mesti berusaha untuk mencukupi kebutuhannya anak. Betul Bu? Lah nek bahasane jangan punya anak dulu kalau keadaannya masih miskin, itu nun sewu mencidrai status strata sosial. Saya sebagai alumni wong melarat, nyong lahir melarat banget. Saya anak nomor 3 dari 5 bersaudara. Bapak nyong mung tukang ngarit, nyong dina-dina pangon wedhus, malah wedhus nyong 43 lanang kabeh, sing wadon mung nyong tok. Bali sekolah liane pada les renang, bali sekolah kula dodol es lilin keliling, alumni wong melarat. Dadi nyonek cerita melarat, ya pancen anu dasare kula niki kubangane blumbangane wong melarat kula. Tapi saya bangga kepada bapak saya yang walaupun cuma tukang ngarit tapi golek teh halal sehingga tumbuhlah saya. Saya niki anake wong orang duwe, boro-boro mangan daging ayam, mangan sega sedina ping sepisan bersyukur alhamdulillah. Mangan daging ayam ora nibani setahun sepisan, mangan daging ayam yang ngenteni bapakne bali slametan. Sami kali jenengan kan Bu? Padahal saya kelahiran 95 tapi hidup saya koyo zaman tahun 45 mbiyen. Kenapa? Karena kula anake wong ora duwe sehingga kula bisa cerita karo sampean. Bapakne bali slametan dinteni karo nyekel piring seng. Ngutan piring seng apa ora sampean? Lah nyong zamane piring seng ben uturan lewian warisan sekang bae. Piring sing bolong tangannya sumpel bakaran plastik. Mulanya bisa cerita kalau sampean karena nyong ngalami bapakne bali slametan panggang ayam segeluntung dibagi wong sedesa. Berarti setiap bandulan berkat kan namung sesuwir ayam dibagi bocah 5 secuil-cuil. Ora masalah, sing penting nyicipi daging ayam ambu amise ora apa-apa. Segane mlebu dikunyah ayam itu lambe tul. Segane dikunyah ayam itu maning tul. Emang nelangsani tapi ada rasa kebanggaan. Akhirnya taltul segan entek ayamnya secuile si butuh. Nah dipangan pas gelondongan terakhir gue. Tek pangan tak kunyah kanyal kanyul. Koran tek entek jebule bakaran plastike. Dan hari ini setelah sukses paling enak niku mentertawakan kemiskinan. Lah saya niki wis pernah ngalami sehingga saya cerita dan saya bangga kepada bapak saya. Walaupun hanya seorang tukang ngarit tapi golek teh halal. Beliau selalu mengusahakan yang terbaik. Walaupun kula anake orang duwe nyong ngaji ya ngaji nang TPQ ya dibiayani. Sekolah ya tetap bayar SPP. Bapakne kula walaupun terkadang SPP-ne bayare telat. Sami kali jenengan Bu. Nyatanya alhamdulillah saat niki kita sebagai orang tua tidak menurunkan kemiskinan. Umpamine nggih Pak Lurah sing gantengnya kayak Lurah Badrun kayak Bu, putrane kok diajak maring sawah nyekel pacul, masyarakat niku mboten mungkin melihat Pak Lurah ya lo melas nemen ya Lurah sukses kok anake malah kon macul, mboten, malah justru masyarakat ngucap ke putrane Pak Lurah, bapakne pada lurah lho, anake si gelem Pak macul nang sawah, malah justru kebanggaan sing sugih bae si gelem macul, apa maning sing melarat kayak kita, justru nggih percontohan. Nek zaman mien anake wong sugih pun kudu nyambut gawe. Lo zaman mien anake wong sugih ra nyambut gawe malah ora kejatah warisan. Nggih Bu nggih. Nggih, maka yang sugih mawane si gelem kerja nyambut gawe, masa si miskin marap ongkang-ongkang. Jenenge mong miskin tetap mengusahakan yang terbaik untuk anak-anaknya. Jadi kalau dengan bahasa jangan punya anak dulu kalau katanya masih miskin, saya nggak setuju dengan kalimat niku. Karena si miskin pun berhak menerima rezeki. Dikira rezeki mung dunya, dikira rezeki mung harta. Sing duwe harta akeh, suaminya pengusaha, istrinya PNS malah bidan umpamine. Wis bertahun-tahun nikah tapi belum punya anak. Berarti kan durung kejatah rezeki anak. Lah si miskin apa ora oleh rezeki? Oleh. Si miskin walaupun melarat, dilala sing wadon pinter metengan, balangi sempak tok meteng. Apa dudu rezeki? Rezeki. Ora jengkel mangkel nyong. Bahasane ora tepat. Kalau ingin menuntaskan ledakan jumlah populasi teng Indonesia, karena jare si miskin ke hiburannya mung duwe anak jarene. Saking kasare bahasane niku. Salah nek kepingin menekan populasi dengan bahasa jangan punya anak dulu kalau belum nikah. Kuwi nembe tepat kalimatnya, tepuk tangan dingin ora apa-apa.
Kenapa hari ini terlalu banyak konten-konten yang tidak edukatif teng YouTube, teng Facebook, teng gene media sosial. Kayak aib keluarga, suami yang tidak bertanggung jawab digawe konten. Istri nun sewu sing males-malesan menghindari suami patriarki digawe konten. Sampai digawe film ipar adalah. Niku sampean be apal kabeh wong blumbangan be apal. Jenengan wis nonton filmnya? Aku wegah nonton. Ora edukatif niku, ora pendidikan. Lah sing akhirnya karena aib-aib keluarga, masalah-masalah berumah tangga dibikin konten sampai digawe film. Orang-orang yang sudah mapan umurnya arep nikah dadi wedi. Rata-rata saniki 30 tahun ke atas pada wedi nikah. Nang daerah-daerah perkotaan ataupun sinang burine nyong ki ana nggih, barang. Kenapa takut menikah? Takut suaminya nggak bertanggung jawab, takut salah memilih, takut mertuane galak, takut nggak bisa mendidik anak. Rasanya ketakutan. Sing akhirnya bocah sing SD lagi penasaran, akhirnya pacaran, dibalangi sempak meteng. Wong tuane ngucap lah ketimbang pacaran malah dadi maksiat, mending tak nikahan dingin. Padahal umur saja belum cukup. Jangankan ngurusi suaminya, ngurus awake dewek bedurung becus. Tapi karena kecelakaan ketimbang jarene maksiat akhirnya dinikahkan. Akhirnya meledaklah populasi dengan keadaan orang tua yang tidak beredukatif dan tidak berpendidikan. Niki ketimpangan sosial teng Indonesia. Maka ngapunten ingkang kathah, kita nang dusun walaupun orang tuanya nggak berpendidikan amat, ayuh anak TPQ, anak madrasah, kita monitoring anak-anak kita lewat TPQ, lewat sekolah. Dengan cara apa? Orang tua ikut mengawal pendidikan anak-anaknya supaya tidak terjerumus tenggene blumbang sing kotor. Kudu blumbang kuwi rasa deleng kono. Alhamdulillah anggar ngajine tambah wengi tambah buket kentel kayak iki soalé Bu. Anu jam pira sih saiki? Jam pira saiki? Jam 09.00. Jam 09.00 waktu Indonesia Blumbangan. Dadi nang Blumbangan jamnya mundur ya. Berarti Blumbangan pinter nggone ngapusi. Yang munggah mau jam 9.30, saiki wis jam 11 lewat. Berarti insyaallah pun cukup nggih? Iya Allah, durung cukup. Sing nyukupna Gusti Allah. Sing esi kerasa durung cukup nanggap dewek kayak kok repot sampean. Jujur saja, Ustadz Hadi Suparno nimbali kula Pak Lurah Badrun. Beliau nimbali kula niku dalam waktu tempo sesingkat-singkatnya. Nek liyane nunggu kula setahun 2 tahun. Oh 2 tahun gue malah ya Allah pengalaman namun jeneng wis ngundang nyong berarti. Oh putrane jenengan ya Allah pantesan jagongin nang ngarep dhewek kawit mau bar magrib. Arepan ngomong esuk nang gone anake nyong. Matur nuwun. Tapi saya nggak bisa memastikan dan tidak bisa mengumumkan teng mriki nggih Bu nggih. Saya pernah punya pengalaman wis diumumna nang pengajian jebule pengajiane ora sida. Akhirnya dikirane saya yang tidak hadir, saya yang tidak datang. Ternyata si pengundang niki ngapusi karo masyarakat. Jare uli jadwal jebule ora. Nah, sing akhirnya kalau belum ada menerima surat kesanggupan dari pihak saya dan tanda tangan manajer kula, maka tidak bisa dipastikan. Mulane menawi Ustadz Hadi Suparno niku paham. Biasanya minimal jarak 100 hari sebelum pengajian hari H niku sudah harus datang ke tempat saya mundut surat kesanggupan karena sering disalahgunakan oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Kadang bannernya wis dipasang nang ngendi-ngendi jebule pas hari H yang datang bukan saya. Kadang-kadang ada ustadz lain. Ternyata masyarakat dihapusi hanya untuk menarik masa saja ben jamaah sing rawuh kathah, tapi ternyata tidak dapat jadwal saya karena nunggu terlalu lama. Mulane nun sewu ketika ada pengajian kok ada panitia yang dari tempat lain, besok di tempatnya kula mboten saged. Iya niku mboten saged karena sudah pengalaman sangat. Salah silakan monggo jenengan komunikasi dengan manajer kula. Saya tidak sama sekali ngurusi jadwal. Saya ndak mau soalnya. Sing akhirnya memang hari ini suami kula ayang embeb saya Aa Fitroh. Senenge ke nek wis bojo halal kayak gue Bu. Ora mawi umpet-umpetan, ora mawi dadak rahasia-rahasianan. Aa Fitroh. Pun ngatur jadwale kula alhamdulillah sehingga memang jadwale kula sakniki pun tertata rapi sampai kula mbiyen tidak ada waktu istirahat sebelum nikah.
pagi sore malam dino opo bae, malam tahun baru, malam Idul Fitri, malam Idul Adha ngaji pepet cicilan. Sing akhirnya suami kula sakniki ngatur ada waktu jam istirahat karena memang sudah pernah pengalaman dua anak ternyata rodo dereng rezeki sehingga memang harus ada waktu istirahat. Alhamdulillah Ustadz Hadi Suparno ngundang kula 4 wulan tok. Kenapa? Karena ada orang dalamnya. Iku Ustadz Hadi Suparno piyambak orang dalame. Ustadz Hadi Suparno niku pancen ngerinti-ngerinti karo bojone kula. Mas Fitro, nuwun sewu lah. Kula niki biasa ngundang-undangaken masyarakat ngundang mumpuni nggih lantaran masa enggane kula duwe hajat mumpuni mboten sowan tenggen kula sing akhirnya ngerinti-ngerinti terus akhirnya karena orang dalamnya memang pun kepercayaan sehingga alhamdulillah cuman dalam waktu 4 bulan kula saged mriki jenengan ora usah orang dalaman ora usah nyong kapan istirahat ya wong kepengin anak rolas bareng nyong bagi-bagi waktu. Inilah kami keluarga besar Ustadz Hadi Suparno yang alhamdulillah beliau dipercaya oleh masyarakat sehingga walaupun jauh kados niki mohon jenengan tetap rawuh teng mriki. Saya yakin beliau Ustadz Hadi Suparno niki tiyang sae sehingga dirawuh kali tiyang kathah sampai Jawa pun ikut turun malaikat derek nyatet amal jariah panjenengan sedaya minallahumma. Mudah-mudahan panjenenganipun Mbak Fatmawati kalian Mas Lukman Hakim dados keluarga sing mawaddah warahmah wasakinah diparingi dzurriyyah saleh-salehah dijauhkan dari segala musibah dijauhkan dari malapetaka dijauhkan dari segala macam bencana tadi keluarga sing bahagia sejahtera diparingi dzurriyyah saleh-salehah sumrambah dhateng kita para jamaah amin Allahumma. Saya harap jangan kondur dulu ibu karena samangke doa dipimpin oleh Pak Ustadz belum mahalul qiyam ampun pun mahalul qiyam samangke doakan diimami oleh Pak Kiai akan saya kembalikan kepada Muqassimul Auqat pembawa acara sumangga saking kalau sedaya lepat jogi papunten ingkang kathah mugi-mugi sabi bari doa panjenengan pulang dengan tidak ada halangan satu apa saged kepanggih malih wonten sanes majelis amin Allahumma. Usikum wa nafsi bitakumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan kepada Muqassimul Auqat pembawa acara sumangga. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum.